Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian berbelakangan nih, jangan tunggu di Jerman. Ini harap boleh sarapan lor di susu Dewone Raji ke jagung nih buat Dewi. Dia sarannya telah lor taberang. Sakurunge tok gone sego jagung mampir sik lur tuku ngopi. Nyonya gak ngopi lagi tapi tuku aqua botol. Iya. Yeah. Gone warung Madura, warung iki buka 24 jam lur. Yo warung kelontong, sembako wis macam-macam. Parkirnya ga ono ngene kok. Oke lor, iki wis nyampe warunge lor. Warunge sederhana, cilik. Tapi rawame lor. Iki mbok dhewe, iwake memek dhewe, dudohe ono dudu asem karo dudu mangut kuwi lor. Murah meriah, sak porsi 10.000 lor sak ngombene iwak segone memek dhewe. Iki penampakane lor mek dhewe dadi wis sabrak-abrak ngene. Iki gak ibo akeh-akeh siji mek kuling ngono lor iki bae njung-njung. Wis lor, mangan sik lor. Iki gak ono senyuting lor. Cek lor anak muni cek cuma nak mare mangan ucek iki arek ngombene lur. Oh iya nek kene ngombene mek tanget tok lur, kaliane ku banget. Sego mbok dhewe karo ngombe tanget sak porsi 10.000. Iki nek wetane pasar Kranji lur. Hampir dalam raya, bukae mek jam 6 sampai jam 7.30 wis tutup. Mari mangan, arek bayar lor iki nyonyae sing bayar. Biasane ruame pelan-pelan lor iki wis soto awan. Biasane bukae jam 6 lho wis edik, jam 7 tas tengah 8 wis tutup kok wis entek lor. Tempate pinggir jalan raya, wetane pasar Kranji lor. Wis tok bukae rong jam mari wis kan wis entek. Oke lor, lanjut nek gone desa Derajat. Nek gone pasar Krempyeng, pasar cilik-cilian lor. Te tuku buah nyonyae. Nek gone tempat iki biasa yo ruame lek janji isuk jam
setengah enam wis rupane lori iki yang mene mari mangan wis kawanan wis do buyar. Tapi karek siji loro tuku buah lur karo sayur-sayur iki kene yo ana doliwa, tul sego, tul apa. Cuma iki wis kawanan. Dadi yo wis ngomani buah mek sayur sedhi-sedhi. Cuma iki nyonya tuku buah tok lur. Lagi? Enak tuku. Sarapan sudah jagung terus lanjut tuku buah enak guys. Ah sepi lo ringan lo. Nah kok kok ki? Hah? Nah sepi lo ini semongko melon. Jeruk pir, jeruk iris, jeruk madu, jeruk poi pemanai, apel. Oke lor, sampai sak menai video ini surane. Sarapan sego jagung yo murah, sego jagung nimbo dhewe iwake mek sak karepe dhewe. Tak porsi 10.000 sak ngombene teh anget lur. Terus mampir nek gone pasar Krempeng, pasar cilik ecek-ecek tuku buah. Terus mau ya tuku gorengan. Guys maris bareng karek aktivitas sampai sama nih lor videonya ya jelali di subscribe channel YouTube Judi Jerman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.